Mantek saking kretegi niat ginipun Bumin kula Bapak Sunarto Ibu Parani Panyayah wong agung wijil saking Mataram. Nuwun pinantos agung ing kahormatan Parwawi teterahe ngatur arinengga manis arep pambudi Armentas tuhu mahan kataman tripos pita derwari mokehang ngrangken nonggen kita sami kekadangan nuwun kalon-nuwun sahen prabu pundhen paripun sepuh aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng beberapa kataman ingkang mantos kinabekten kadang sentana pangban Bandung Praja Santanagari kang satuhu cangsana pantas pinundi para alim ulama kesantri ingkang caket mringelahi ingkang satuhu dados panuntun kiblating panembah ingkang sederasana para tamunan kakung sumawana putri tumanggana kadang mudha metantana mudha tumarun ingkang dajene bagya mulya ngantonaken wilujeng siang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin wa binasana ala amritin watin wa ala alihi wa ashabi ajmain mabat. Nun sakderipun semoga panjenengan sami kala dherekaken kunjuk syukur wonten dalem ngarasa Gusti Allah. Gusti ingkang sampun panjamampit ten pinten barokah dalem kanikmatan dumateng kita sami. Katitik wonten titik kalenggahan menika kaldan sampeyan sami taksih pun kepareng kempal manunggal jumlah karsa buhung panjenenganipun bumin kula Bapak Sunarto Ibu Parni ginipun kemareng mangun buja krama hami basa mahargya sikang peteng asih rara ayu rok madu astuti ingkang pangarsa kabimadoda panggih pikantuk Joko Bene Bagus Tegar Satria Jalutane ya punden kula Bapak Nanang almarhum sekalian Ibu Siti Arya wijil saking Dusun Kempong Desa Pododadi Karanganyar Pekalongan Jawa Tengah. Pun kepareng banyak sedherek kasuwun paring berkah pangesunipun mugi purwa madya lan pusana nginipun petara ngaki saha nirwanten gayuh wahyuning bebrayan mulih kang benasan wahyu judu tansah atut-atut ngantos kaken-kaken saha nenen-nenen tan kantun manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ya rabbal alamin. Datang ketelmen salamat ugi salam mugi katetepna dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sanget kita ajeng-ajeng sahabat pun bincang wonten yaumul kiamah sadèrèngipun pun keparing kalebet ana blasa pinangka juru pangendaliwara wonten kekirangan ing samudayanipun nggih kalau makerti kalau namung nyuwun lumtenging sih samudra pangaksama mawanti-wanti saha mawanti-wanti kunjuk dumateng bertamu ing mangke lilaneng kayun banyak sedherek ngasuwun paring berkah pangasunipun kunjuk dumateng Petara Ngaki saha panten kanthi tetep lelenggahan ngantos dumugi paripurnaning pawibahaning wasana kasengecaken nggih sampun lelenggahan kanthi nikmat terus mardikan kayun saksa mening budi kelawan karsa nuwun kawula nuwun. Bapak Ibu ingkang dhat winantos saking bagya mulya
kepareng semanggonen ken Arya hamar makani kan jaring dadi langsana pawimahan wonten titikalagan punika pun kita wiwiti kanthi waosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi saged dadosaken kan jaring hadicara wiwit parwa madya lan musananipun kalangsana kasembadan kanthi niskala nir ing sambikala. Tumapak dadi langsana salajengipun upacara mijilipun nini pengantin saking madyan tepas wangi bali panti pambusanan kegandenan pangrengga busana siadika make up samaptolan satun gati nggih monggo hamberati sangkan lumampahipun ingkang hamenggo gati Bapak Sunarto Ibu Parni Pak Sunarto sekalian Ibu nggih sengkara sange palenggahan mangke tindak paleremanipun Kang Putra nggih mangke kaabet-abet kakang dimanjing sak madyaning wisma wiwaha siadika make up samapto wijinipun calon ini pengantin yakti katinon saking Mandrewa lali datan bisa lali Edi indahing kabudayan peninggang ginelar mapan wonten aladan Getasi Dorjo Kecamatan Kendal Kadipaten Ngawi dalemipun budhen kula Bapak Sunarto kan Ibu Parni wisma indah yen dalu ngaton rahina yen rahina saya hanelai labet saking kantheng sesetya